Yang suka dengan lintang asmor, sing anyar ora ngerti sing lawas lali deh. Wis biasa. Bisa anduweni marang sang dia sulasbi. Batinku wong bagus antena rasa atimu tresnaku tulus jroning kowe senajan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. Sinadyan nyawa oncen saka raga wis tresno ra bisa dipisah. Tenan ora lho, nak tresno ora iso dipisahke. Jene iki yo ngono. Heeh. Tapi koyone yo iso. Oh iso ya. Heeh. Sing penting dilupise ya Miss ya. Heeh. Lah aku lak kutas bae. Wah ya. You are Nindra. Spesial buat Mbak yang di samping. Yo. Siampang toro ratri mong eling manise ati utayandu bisa anduweni marang sang dia sulasbi. Rasa kangen hang liputi. Yuk. Bulan dadi saksi upaya ini datang bangling jangani janji supaya putih supaya Rungokno iki lho. Rungokne ada ya. apa yo Wong ayu tresna mungkin arya tampa susah jroning batinku. wong bagus antena rasa atimu tresnaku tulus jroning kowe Senajan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. Sinadyan nyawa oncen saka raga wis tresno ra bisa dipisah. Tambane ya Joseph Layarnya kesenengan. seneng
apa ngerjani tak maksudnya lho. Aku ra sida limang lagu. Oh, berarti ya wis ra apa-apa ya. Iya toh? Iya toh? Ho ae. Sikap yang Siampang ratri mong eling manis hati sedayaku bisa anduweni maraksa dia sulasmi. Tenan ora? Tenan saestu Mas. Aduh. Wong ayu tresnamu kiranya apa susah jroning batinku. Wong bagus antepno rasa atimu tresnaku tulus jroning kamu. Senajan ngarungi banyu saka rasaku ra bakal sirna. Tes.